Iki dia digoyang namanya. Kisah wonge. Putri yang berobat loh, bentang mari. Alah, bisa memburi. Orang urusi. Lagi wedangnya piye, Mak? Duh, wedangnya. Wah, Mama. Pangga aku wae loh. Ginjal wedang. Ten. Ten. Alah, jaluk ten king kaya padu minah. Jaluk suti ini ae. Wong sembarang barang ra gelem obah dhewe. Sembarang wong wedok areng ge wedang. Heh. Siapa bilang sut. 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 Siapa lo sut baby? Eh, Mak Dul, adang riwel iki lho, Mak. Eh. Nyapa, Mak? Anu tesuk. Anu. Nyapa lho nanu e? Anu tesuk. Anu tesuk. Aku mau batu bau badas ter. Saya pakai lauri kotang jebol dateng ku papat. Celono keselak. Gak tesuk. Ojo panggah nanu e lho, Mak. Gak ndak ngomong ngong sik to su tak omong sik lahuri mang pas ngepel empe sak ilat ke lo jarai ke selinda umum gak jaluk wedang orang duwe bubuk aku kita jaluk ni yang ngapakmu kilo arepan ladalah akhirnya jaluk to. Uang kat mangkok awonan, wae lar jaluk eh. Koyo sisik balik. Ladalah jaluk to. Kat mang onan wae. Akhirnya yo mek jaluk. Kat mang mula kayak koyan tu teh hansip. Kep iya tak suka tuisin tak suka aku. Kep iya tak suka tak isin tak suka. Kene yang diisin barang. Lah, yang duwe no. Wong sodol bar minima. Leher putri. Ame lho. Ah, yang duwe no. Wong sodol bar minima. Ah, yo jelas no. Wong sodol. Sodol ngasih anak. Aduh. Iki jadi goyang. Kisah wonge wong papa lauri aja aduh ae. Karung apa coba? Aduh ae. Iya mulu. Si ya. Iya. Kisah wonge papa lauri aja aduh ae. Tua ra nyebut. Kowe ki piye to, Sud? Saiki ki sing payu ki wong tuwa-tuwa kuwi lho. Ya wong sing bodho gendhek. Sik to, Jo. Sik to, Jo. Gras, ya. Iki ki arep action. Aduh. Guys. Action. Lah, tenan mau apa piye to, Mak? Gek sapa lo sing merkosa? Garangan-garangan. Garangan lah. Garangan sing haus-haus ka lho. Guys. Garangan sing haus-haus ya. Yo garangan sing haus-haus ngono ya to. Heeh. Ora nek wong nom utek disikat. Yo garangan sing haus-haus karo Jut. Mulane wong tuwek bodho disikat. Yo garangan sing yo garangan sing haus-haus kae lho Jut. Mulane wong nom reneng sing disikat wong tuwek. Garangan sing Yo garangan sing haus-haus kae lho Cut. Sing enom reneng dadine sing tuwa disikat. Cukupnya to masak. Entek nomor iku ki engko. Wes yo. Lah kowe kok ra wedi, Mak? Iki aku mah. Iya. Nyapa kok wedi? Merkosa aku gelem tak cungokot. Hei. Oh iya, untungnya sampean kan berbisa, kayak komodo.
Lah iya, ge piye petunge kopi iki maksud? Piro mak butuhmu? Sito ae. Lah iya, ge piye lo petunge kopi iki maksud? Eh iya, gara-gara mbahas garangan malah lali. Lah iya. Piro lo mak butuhmu? Loro ae. Sito ae lo mak, kakean golek loro. Nya, teh. Suwun mak apa dadak piye wong kae? Suwun mak. Suwun mak. Action. Suwun ya mak. Suwun ya mak. Aku lho sing suwun, aja kowe sing matur suwun. Action. Yo, wis bar bodo barang kok panggah sepi, ora ana wong nuka niki sik apa. Gak duit tanggal ram. Alah dodol sepi ini rampangan ini dewi ae. Nggak berarti ini lah sepi roh. Padha sik kok iram iki ki opo lho. Wah. Entak semene kae ora bati ya bene tak pangan dhewe kok pisan.